Banyumas kan orang nanas segara nih. Ya sorry. Sorry, sorry. Ya maaf. Udus-udus sih lagi ngenyek sih orang ya. Ya maaf lah ya. Tapi nyatane Pak Wong Maos dolane maring Purwokerto kabeh, tapi nyatane iya. Wulane ana loro sing apik nggo nikah, apik nggo bangun mondhok. Memasuki acara inti pada hari ini yaitu tausiah dan doa bersama yang akan disampaikan oleh Gus Ulinuha. Ya, kepada Ustadz Ulinuha atau Gus Ulinuha. Waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhuriyatihi wa ahli baytihi wa man tabahum bisani ila yawmil qiyamah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa qala an-nabiy sallallahu 'alaihi wasallam anna wa kafilul yatimi fil jannati hakadha. Amma ba'd, hadratal muhtaramul mukarram, para kiai, para alim, para ustaz-ustazah yang saya ta'zimi, yang saya hormati, keluarga besar pemerintah, Forkombin Cabadikaraja, Bapak Camat yang hadir yang saya hormati, Pak Andan Ramil, Pak Kapolsek yang saya hormati yang hadir, jajaran Babinsa Babinkam Dibmas yang saya banggakan. Yang saya hormati pemerintah desa Kedung Randu, Songsong Agung Kedung Randu, yang saya hormati yang saya banggakan semua perangkatnya yang tansah kula hormati. Keluarga besar PTS BPS yang saya hormati Bapak Firman, dalah Ibu yang saya hormati Pak Direktur Pak Adi Wijaya, seluruhnya yang saya hormati, yang saya banggakan keluarga besar PTS BPS yang saya banggakan seluruhnya karyawan, yang saya hormati panitia dan jajarannya, grup hadroh Simtuduror dari Purwokerto Mas, yang saya hormati napa namine? Nurul Muhammad. Purwokerto ne pundi? Tung Bandeng. Alhamdulillah yang saya hormati, ingkang tansah kula hormati sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyarul muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdi nahdiat rahimakumullah. Allahumma sarang-sarang Pak Bu kula derekaken manekung pucing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Tahmid sesarengan bikaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah dumateng baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam
yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaatipun mila itunya tumugi benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Iwak bandeng, iwak bandeng buntute abang, percuma gandeng ora gelem sembayang. Capite urang percuma ayu sikile polang ora gelem sembayang. Urip nang dunyo, urip nang dunyo sepiro suwene bebasane kaya uang mampir ngombe. Mula ayo kudu sregep ngibadae supaya mulia dunia tekan akhirate. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina lana Muhammadin adadama isolatan daimatam bidawami mulagillahi monggo sarang. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin adada ma bi'ilmi salatan daimata bidawami mulkillahi. Urip ning dunya, urip ning dunya sepiro suwene bebasan iku kaya wong kang mampir ngombe. Mula ayo padha sregep ngibadahe supaya mulya dunya tekan akhirate. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin adadama cecel pinggire keluargane Pak Firman muga tambah bahagiane. Godhonge kates godhong pepaya SPPS muga tambah maju jaya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina
Warga Kedung Randu muga tambah makmur. Godhong sirakaya, godhong sirakaya, godhonge bayem. Warga Pateka Raja tambah ayem tentrem. Amin. Allahumma salli wassalim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan ta'imatan bidawami mulangilahi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala Muhammad. Siji surah Minggu Kliwon, siji Muharram Senin Manis. Kabeh-kabeh tinggo anadina manunggaling taun, anadina tanggal taun, anadina jati ngarang. Dileng-elinge wong Jawa, wong Gedung Randu. Aja karo PBLT bae sing dileng-eling. Siji manunggaling tahun, loro tanggal tahun, nomor telu jati ngarang. Siapa gue manunggaling tahun, gue sedina sedurunge tanggal siji. Manunggaling tahun satu hari sebelum tanggal siji, berarti akhir bulan besar. Nek dipet dinane dina Minggu Kliwon berarti Setu Wage. Soale iki ana rong dina, ana dina Minggu Kliwone, ana dina Senin Manis. Lah loro-lorone dinggo kabeh tetep monine siji sura karo siji Muharram dinggo kabeh. Angger sing nganggo Minggu Kliwon berarti kang setune Setu Wage nggo khusus taun siki aja dinggo ngapa-ngapa wong dinane dina manunggaling taun. Apa maning tanggal taune Minggu Wage karo Senin Manis. Walaupun Minggu Kliwone adalah tibane ayem tentrem. Soale jeme totale telulas. Minggune lima, Kliwone wulu pira. Telulas tibane ayem tentrem. Pancen tibane ayem tentrem. Gombojo Minggu Kliwon apik. Gombojo Jumuah Pon telulas apik. Gombojo Kemis Manis telulas apik. Gombojo Senen Pahing telulas apik. Tapi nek tahun niki, mulai tahun ini Minggu Kliwon ora dinggo. Soale tibane adalah tanggal tahun siji sura. Nomor telu Jatingarang. Jatingarange berarti nek sing Minggu Kliwon Jatingarange berarti setelah hari siji, berarti dinane Senin Manis tambahane Selasa Pahing. Soale siki kan ana rong dina. Minggu Kliwon karo Senin Manis. Dadi ana patang dina, Setu Wage, Minggu Kliwon, Senene Manis, Selasane Pahing. Patang dina nek sing nganggo ya monggo, ora dienggo-enggo apapun acara kecuali slametan. Pertanyaannya adalah, kenapa wong Kedung Randu wulan sura rata-rata dalam tanda kutip ora kabeh, rata-rata wulan sura ngilari bojok na bocah. Mantu nang wulan sura, kiana jawaban sing nang kulo mandan ya Allah.
nyenengi. Jawabannya kayak gini. Nah ngapa sih wulan surah orang tinggung gom bocoan apa? Acam boco wulan surah. Sebabnya apa? Nyiroro kidul mantu. Kayak gini. Angger pertanyaannya kayak ini ku jawabannya seperti itu. Pertanyaannya adalah kenapa wulan surah ngilaring gom boco nikah dan sebagainya. Mereka nih nyiroro kidul mantu. Sing arep kondangan siapa? Sing arep kondangan juga bingung. Jenengan mangke pulang dari sini harus punya jawaban yang ilmiah. Ngaji sama Pak Firman, ngaji sama kulo. Pulang dari sini punya jawaban yang ilmiah. Kenapa bulan surah? Kenapa bulan Muharram? Orang Jawa mayoritas ora kabeh. Rata-rata walaupun ora kabeh. Kadangkala aja bulan surah, ngulit bulan liyane. Oke. Walaupun boleh, misalnya sampean tanya kali kula. Pak Firman bertanya, "Mas, misalkan saya bulan surah menikahkan anak boleh?" Boleh, Pak. Boleh. Siapapun tidak berani melarang-larang wong bojo nang wulan sura. Presiden sekalian, bupati sekalian, camat sekalian, setiap kita adalah camat, calon mati. Langkah sing wani kiai sekalipun rawani larang-larang bojo nang wulan sura, cuma bukan melarang kalimate nek bisa aja. Walaupun oli, anggar ora oli salah. Masa wong bojo dilarang-larang? Masa wong ibadah dingel-ngel? Ndak boleh. Ngel-ngel barang apik. Ndak boleh melarang-melarang barang ibadah. Silakan. Cuma kan kita cari baike. Mencari yang terbaik di antara yang paling baik, kan begitu. Wulan sura ora dinggo mantu nikahan ijab boyongan terus apa maning? Sunatan. Sunatan, ninggo tinggo ya ora apa-apa. Saya juga ndak berani melarang-larang. Tinggo yang ngono ora ya ora apa-apa. Sebab e masalah narawani nglarang duit-duitmu. Utang bank ya kono sing nyetori. Kene ora wae-wae apapun ora andil ora apa. Mung bisa ning ngomong saya aturaken dasare dasar. Tinggo ya ora apa-apa. Cuma kalau jenengan takon oleh apa ora, jawabannya mantep. Oleh. Jawabannya boleh apa enggak? Mantap jawabannya. Boleh. B-O-B-L-L-E-H. Boleh. Apa bu? Satu kali lagi. Baik, TK Pertiwi yang saya hormati. Boleh. Siapa sih ngelarang? Rawan nih ngelarang. Tidak ada yang berani melarang nikah di bulan surah. Langkah sih berani ngelarang. Mulanya tinggung ngono ya ora apa-apa. Cuma wong takon kudu ana sing mawi dasar tak paringi dasar. Kenapa sih bulan sura seperti Pak Firman nyantuni yatim piatu, bikin acara selamatan, bikin acara kirim arwah, bikin acara kirim doa, syukur datang Allah, jaluk selamat datang Gusti Allah, nyantuni yatim mengamalkan aliyadul ulya khairun min yati sufla, kaya dene Kanjeng Nabi dawuh, ana waqafilul yatimi fil jannati hakadha, aku dan orang-orang sing tresna karo anak yatim, ngopeni anak yatim, minimal cinta karo anak yatim, syukur-syukur nyangoni anak yatim, nyantuni anak yatim, fil jannati, mapan nang swarga, Jeng Nabi menunjukkan dua jari, hakadha, seperti dua jari ini berdekatan, amin Allahumma, ya Robbal, soalnya kan Jeng Nabi ngerasakna yatim, umur rong bulan nang kandungan dadi yatim, ditinggal rama, loh, umur 6 tahun ditinggal biung, yatim piatu umur 6 tahun. Lagi butuh-butuhe kasih sayang ibu, lagi butuh-butuhe kasih sayang wong tua, rong bulan nang kandungan yatim, 6 tahun nang lare-lare waktu zaman kecil, yatim piatu titipna kakine. Sopo? Abdul Muthalib. Sayyid Abdul Muthalib dititipi putu umur 8 tahun Kanjeng Nabi. Kakek tercinta meninggal, titip napamane. Kesurang-surang, angel, melu kaki, melu paman. Mulane ngerasak nadati yatim Jeng Nabi, mulane temenanan, seneng karo anak yatim. Kita ora bisa mencukupi anak yatim, kebutuhannya ndak bisa.
setidaknya kita ikut membantu, kita ikut tresna, kita ikut memberikan yang terbaik sebisa kita dengan banda karo bandane, ilmu karo ilmu nengge. Sikin yang nyantuni tok, bocah orang ngaji karo kebriwe. Mung disantuni duit-duit dan duit-duit-duit tok, orang disangoni agama karo kebriwe. Mulane cara gampangane aja seneng aweh iwak, seneng aweh jala. Maksudnya mboten. Nek seneng iwak, iwak dipangan entong, ngesuk mangan apa? Bingung. Tapi nek aweh jala, sekenang gonggolet iwak. Nang kali, nang di maning? Nang sawah. Nang sawah apa di kerajaan wak iwak ke sia. Iya. Lo coba. Nggih, milo paringi ilmu. Bocah yatim sekolah. Justru singgayani ku nyekolanana yatim sing tambah sembulur rezekine sebabe apa? Bocah yatim sekolana. Semampu kita sekolah nanti sekolah ya, ya. Semampuku ya, nggih kon sekolah, sekolah duwite ditabung dadi amal jariah, ilmune sak anak yatim mengko mengalir, ilmune manfaat. Mung diwe duitnya nggo tuku somek entong ya wis. Nya nggo tuku soto, sotone dipangan entong ya suwis. Tapi ketika disekolahaken dengan bandane, duwe banda karo bandane, duwene ilmu karo ilmune, duwene donga karo dongane. Kenapa Pak Firman bikin acara seperti ini? Kelingan kalimat. Wallahu fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhihi. Kenapa Pak Firman bikin acara petes pepes gawe acara kaya niki? Dongak nakan cabatir nyantuni anak yatim, ngerewangi dulur tangga, sotako rasa, sotako cinta dan sebagainya. Wallahu fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhihi. Sapa wonge singe si kepengin ditulungi karo Gusti Allah, sarate aja bosen-bosen nulungi kanca batir dulur tangga teparo. Duwe banda karo kekuatan bandane, duwe ngilmu karo ngilmune. Apa yang kita punya, duwe tonga lidah aja abot, dongak-dongak na dulur tangga teparo, dongak na kanca bat. Ire kira-kira ibu nang dur saja dah, kira-kira atau apa ora, dongak na tanggane, dongak na batire. Sing mesti lendong anggo awake dewek. Ya Allah, muga-muga daganganku laris, kuku dan ku. Ya Allah, muga-muga daganganku laris, rezekine lancar, keluargane berkah. Pak Firman. Ibu, ya Allah, muga-muga aku le dagang nang pasar paringana lancar berkah. Sing dadi petani, panene melimpah ruah. Ya Allah, sing jomblo apa dongamu Mas? Ya, nggo dewek biasane. Ya Allah, muga-muga nyong wong lanang oli bojo ya bojo wadon, ya Allah. Dhuwure ya paling ora ya 172 cm ya Allah. Sing sendale dhuwur ngarep ya Allah. Ya Allah sing putih glowing rambute sebokong. Bokonge se rambut. Ya Allah sing irunge mbangir kuping mantan drebebeng ya Allah dan sebagainya sing behane 38 ya Allah. Biasane rata-rata kita lendong sok egois, ndong nganggo kepentingane awake dhewek, dhewek mulan nake sing padha watul ya ya Mas, nyong ndonga urung dijabe kenang apa. Rata-rata kita ndonga kon nggo awake dhewek tok. Mulane wallahu fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhihi. Sapa wong nang kedung randu esi kepengin ditulungi karo Allah, aja wegah, aja bosen nulungi kanca bat. Nulungi wong li yang modele kaya ngapa citakane Gusti Allah. Lan sapa wong ngesi-ngesi kepengin dongan itu rongok nakaro Allah, sarate aja bosen aja wegah. Kita menolong paling mudah dengan cara mendoakan. Dongak dongak na amin Allahumma ya Robbal. Tak paringi dasar kulo maturana dasare. Duh, ini ya ora lah.
Ngapunten. Ngapunten, Mbak. Kula tak anu nggih, ngapunten nggih, ngapunten. Nah, ngapunten, ngapunten. Nah, ngaten nggih, ngriki nggih. Nah. Allahumma shalli ala Muhammad. Pertanyaannya adalah, kenapa bulan sura Muharram boleh? Kula matur boleh. Siapa sih ngelarang? Boleh. Yang pertama saya mengatakan, menikah di bulan sura boleh. Menikah di bulan Muharram boleh. Tidak ada larangan apapun dan dari siapapun. Boleh, boleh. Rolas wulan apik kabeh. Muharram utawa sura apik, sapar mulut, bagda mulut, jumatil awal, jumatil akhir, rajab, sadran, puasa, apit, besar. Rolas wulan apik kabeh. Apal mudan? Sura, sapar, mulut, bagda mulut, jumatil awal, jumatil akhir, rajab, sadran, saban toli hijriya, sadran, puasa, sawal, apit, besar, rolas, wulan. Api kabeh, dina pitu, ahad, senen, selasa, rebo, kemis, jumat, sabtu, api kabeh. Pasaran lima, kliwon manis pahing pon wage, kliwon manis pahing pon wage, kliwon manis pahing pon wage, api kabeh. Windu anak papat sewindu wolung tahun, windu anak papat siji windu adi, windu kuntoro, windu sansoyo, windu sengoro, api kabeh. Tahun ana wolu, tahun alip, tahun be, tahun cimawal, tahun cimakhir, wolung tahun niku sedoyo api kabeh. Langkah sing elek, langkah sing ala, apik, apik. Gina panggil wolung tahun api kabeh, patang windu api kabeh, limang pasaran api kabeh, pitung dina api kabeh, rolas wulan api kabeh. Tapi apa salahnya kita mencari yang baik, terbaik diantara yang paling wulane ana loro sing apik nggo nikah, apik nggo bangun peletakan batu. Siji wulane besar Dzulhijjah, nomor loro wulane Sadran Sa'ban. Kuwi apik banget. Kabeh wulan apik, tapi wong Jawa luwih paling banget ngilari nang wulan sura. Pertanyaannya itu kenapa? Kenapa yuk Mariatun? Kenapa ngilari wulan sura, nggo ngapa-ngapa, nggo ngapa-ngapa? Boleh, cuma ngilari. Boleh, tapi ora pantes. Ki cara pati kerajane. Olih, tapi ora pantes. Olih, ne olih, tapi ora pantes. Ora pantes, ora kewes, ora luwes. Cara lebih jerone, ora ilok. Apa yuk? Ngerti ilok? Kayak sing 500-an ya. Anggur panganan apal. Ya. Oleh tapi ora pantas. Kenapa? Bulan Muharram Asyura, 10 suro, jeng Nabi keluargane berduka, berkabung, nelangsa. Ini alasane. Kenapa Asyura 10 sura, 10 Muharram, Kanjeng Nabi keluargane berduka, Kanjeng Nabi berduka, konflik negara ora rampung-rampung, mulane jenengan dadi wong Pandhegraja sing gedhe syukure. Kenapa? Walaupun secara sumber daya alam ora sekaya sesugih minyaknya kaya Mekah dan sekitarnya, Timur Tengah, daerah kana-kana, Mesir dan kana-kana, Irak, Iran dan kanang-kanang, tapi kulo mantep jenengan yakin, yakin gola gokin. Apa yuk? Yakin gola gokin, banget yakinnya soale, banget yakinnya yakin apa? Ini padi keraja memang perkara sumber daya alam tidak sekaya minyaknya kaya dene Timur Tengah, tapi jenengan kutu bangga dan seneng, subure lewi subur padi keraja, nyaman aman damai, lewi aman damai nyaman padi keraja, terutama gedung. Bukti ini apa? Sholat kari sholat, adan ora dilarang-larang. Lu coba, apa anak negara ngelarang adan? Anak. Tapi kepada keraja, adan orang di larang, malah di kon nganggo toa, kon nganggo speaker,
Min wong pada ngerti manjing waktu sholat. Karo seruan kon pada mangkat maring mas masjid. Ayo pada sholat lantaran hayyalah sholat, hayyalah sholat. حي على الفلاح كيادane Cilacap anger kedung randu luwi alus maning saking aluse ora krungu nang kuping. Heeh. Ora dilarang malah dikon ayo adzan camate sembayang bupatine Pak PJ melu salat seneng bunga bangga. Negara kanak-kanak anak kon adzan dilarang aja adzan. Ada yang boleh adzan tapi kun nganggo bahasa negaranya sendiri. Dulu ada seperti itu. Coba nek misale adzan modele karo bahasa Padi Keraja, takbir karo bahasa Padi Keraja. Allah gede banget. Allah gede banget. Salat nganggo bahasa Arab wajib. Tapi nek selawatan ya bahasa Arab tapi kan syairnya ben wong pada mudeng. Kulo yakin ibune ngesung manggut-manggut selawatan karo Syarifah, Syarifah niku Habib wadon, Syarifah. Ngeten niku jenengan ngesukur manggut-manggut tok. Khairal bariyah. Artine apa? Kayak artine apa? Kayak artine apa? Mulane digawe versi Jawa. Ben ora mung manggut-manggut tok, manggute anu manggut bingung. Kianu apa? Kianu apa? Wis pokoke manggut-manggut, manggut-manggut. Yang dilala putune ya takon, mbah-mbah, kayak artinya apa itu artinya apa? Mbu nyumpur ngerti menang, bay, menang, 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 menang. Mulane nganggo bahasa Jawa, penapan jenengan ngerti. Utawane pen mudeng saire. Khairal baria. Ana saire Jawane, tambane tambane, pen jenengan ora kur manggut-manggut tok karo ndelom ya kiye. Oh iya iya, mbu artinya apa sih kae? Sabtu penting manggut-manggut ya kiye. Ya kiye, ya mbu artinya apa? Pak khairal bariya nadhara ilayya ma anta illa artinya apa mbe khairal bariya nadhara ilayya illa kanzul atiya ta illa kanzul atiya penora mung bingung dok ada syair Jawanya Gusti Allah iku kuasa. Oh Gusti Allah kuasa ya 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 gawe kewan lan menungso. Oh bener bener gawe langit lan segoro. Banyumas kan orang nana segara nih. Ya sorry. Sorry, sorry. Ya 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 maaf, ya maaf. Udus-udus sih lagi ngenyek sih ora ya, ya ya maaf lah ya. Tapi nyatane bak wong maos dolane mring Purwokerto kabeh tapi nyatane ya. Padahal pereke maring Cilacap tapi nyatane berarti niki Banyumas disenengi wong Cilacap. Ya. Yeah. Amin Allahumma. Gusti Allah iku kuasa gawe kewan lan menungso gawe langit lan segara titahe maneka warna gawe bumi lan wit-witan uga lintang lan rem bulan gawe makhluk pirang-pirang cacai tanpa wilangan gawe makhluk pirang-pirang cacai tanpa wilangan. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyadi wa taraji adbatan yaji ya Rabbi
Arafi. Lakonono keutaman cacae rolas perkoro puasa sholat silaturahmi marang ulama nganggo celak adus lantilik wong lara ya Rasulullah. Kuku aja tingu dawa dawa suratul ikhlas kaping sewu wacanono ya Rasulullah. Silaturahim marang ulama nganggo celak adus lantilik wong larang ngusap sirah anak yatim sedekah masak enak mayoraken Arifah.
Allahumma shalli ala Muhammad. Baleni. Wulan sura wong gedung randu lakonana keutaman cacahe rolas perkara puasa salat silaturahim marang ulama nganggo celak. Dadi sing ngarane celak kuwe sunah lanang karo wadon. Kula ana wong lanang celakan ibantiya. Ya ora, Kanjeng. Mulane ke ngaji al-barzanzi dibuka berjanjene nang kono ana kalimat bahwa Kanjeng Nabi lahir saka rahime ibu sampun dalam keadaan ngagem celak. Sing ngarane celakan sunahe Kanjeng Nabi ora lanang ora. Nganggo celak atus lan tilik wong lara. Wong lara, wong mriyang, min gede syukure kula jenengan. Iya iya, jebule sehat kue larang. Jebule wong kepengin napas kue larang. Dolan maring kana margono. Dolan RSUD Banyumas ngapa tilik wong mriyang ben ngapa kula jenengan gede syukure. Iya iya, wong sehat larang jebule ya. Mung kepengin napas, anggo selang kae disumpel kaya nika, anggo tabung gas, tabung oksigen, mung daya-daya. Maksude mung daya-daya kepengin napas. Nggih napa nggih? Lho, syukur alhamdulillah Gusti, jenengan maringi kula napas. Murah orang mbayar alhamdulillah samparan paringi sehat mlaku maring tempat ngkene ngala berkanang tempat ngriki ya Allah paringi sehat mripat sehat kuping sehat telinga sehat awak sehat jantung paru-paru tenggo rokan ibune mlaku-mlaku ora ya jalah le sehat dompete ya sehat Allahumma. Mung daya-daya kulan jeneng iya ya. Tapi ngelombo ora ulih tapi ana sunah ngelombo sing disunah. Kenapa ngelombo ni aja langsung jujur neng ngarepe wong mriyang. Ibu kenang apa bu? Ya Allah yut gulune nyong cengeng kaken wedhus wingi kurbanan apa ya. Gulut cengeng ya Allah terus makpet makpiar wetenge larane pol-polan dengkule gringgingen ladu semutan ora mari-mari. Ibune jujur wingi tanggaku kaya terus mati sumpah yakin. Ya jakaya niku dihibur niki sunahe Kanjeng Nabi tilik wong mriyang karo dihibur anak buah ya gawa buah anak seperlu nekulan jenengan melu sodako ya walaupun sing mangan sing tunggu iya iya lah sing mangan ya sing tunggu iya iya mulanya pada senang tunggu wong meriang ya gue pada mangani panganane bae sih ya Allah ya ora masalah wis melunya nyong bisa netuwe bandap oh wis panen mundul gawa mundul setronton apa-apa gawa kena kabeh. Iya wis rampung maksret dihibur ya yo sing sehat ya yo ngesuk bisa pengajian maning bisa numpak kodong-kodong maning ya yo dihibur niki ketone sepele tapi ganjarane ged amin Allahumma mung modal omong menghibur lho coba nyeneng itu li ora kudu sing kana-kana sing kae-kae bisa nih duwe omong menghibur dengan kata-kata yang indah lho kadangkala ngibadah sing ora kerasa menghibur orang lain dengan kata-kata sing enak nang kuping kepenak dan semangat amin Allahumma sing semangat sing sehat ya yu ngesuk bisa jonjangan maning le ngesuk bisa pengajian menumpak kodong-kodong tuli seneng yu solawatan ya lu moga-moga nyung sehat amin ditongakna kirimi fatihah Allahumma ulan sura umat Islam lakonono kautaman cacahe rolas perkara puasa salat silaturahim marang ulama nganggo celak adus lan tilik wong lara terus ngusap sirah anak yatim sedekah ora mung disebut sabtok. Perlu diguyur sirahe kaya iki. Ora
diusap sirai iya sodakoh. Pak Firman tidak bisa mencukupi kebutuhan, tapi setidaknya dengan anak yatim itu sayangnya ada, perhatiannya ada. Amin Allahumma. Duwe banda karo banda, tenaga karo tenaga, donga karo dong, dongane. Apa yang kita punya, mumpung surip nang alam dunia, khairunas anfa'uhum linas. Wong sing ana manfaate go wong liya, mergane besuk Gusti Allah, orang mung takon karo awake dhewek tok, tapi takon karo tanggane, takon karo kanca batire, takon karo karyawan, takon karo wong liya kon dadi saksi. Eh kepriwe? Ulin apik apa ora? Ngernyung sing ditakoni apik. Tapi ora, ora mung takon awake dhewek tok. Besuk takon karo batire gula, takon karo kancane gula, tangga teparone gula, termasuk jenengan iki. Ora mung jeneng sing ditakoni apike, tapi mulane wong mati arep digamaring kuburan ana kata-kata nopo? Sae nggih, sae. Wong liya sing ditakoni kon dadi saksi kesaenane wong nik niku. Mulane kula matur ngibadah ora mung kaya-kaya kae tok. Orang mung kaya kaya ketok, tapi gawe seneng kanca batir, mbombongi kanca batir, niku ketone sepele, tapi ganjarane ged. Dadi antarane besok mati niku lan jenengan wong le pada kelangan. Ya ya bareng Nini Mariati mati kaya kelah. Nyong jan temenan. Mariati kanakan udu kene yu. Udu Mariati kene udu, Mariati kono-kono. Lah barang Nini Mariatun mati jan lah nyong kelangan banget mung kae sing gelem nyemangati nyong lah langka sing gelem nampa nyong kejaba wong kae nyong mertamu merdayo jan apa-apa ditok-tok nak saking cepete langsung sat-sat-sat-sat wedang urung tekun inum terus dikugut maning saking cepete jan ora kaya dadi apa meninggalkan kesan apik lho niki. Allah orang mung takon gulan jenengan tok takon kanca batir dulur tangga tepak mulane mangkana yuk minum billah wal yaumil akhir fal yukrim jarahu fal yukrim doifahu. Sapa wonge sing iman datang Allah lan dina akhir hendaklah dia fal yukrim jarahu mulyakna tangga teparo fal yukrim doifahu mulyakna doif nopo tamu-tamu ne. Memang kita tidak bisa gawe seneng wong akeh langsung ora bisa. Kon bombongi wong akeh semenake ndak bisa. Cuma kita berusaha nek ora bisa sempurna minimal aja babar blas tegese dituntut semampu kita semampu kita gawe wong seneng maring awake dhewek ora bisa itu sesuatu yang melelahkan. Sesuatu yang melel. Dadi wong semene kon seneng karo Pak Firman kabeh seneng tangga teparo seneng kabeh wong liya seneng kabeh sesuatu yang melelahkan. Tapi tugas Pak Firman, tugas saya adalah semampu-semampu kita. Bantu semampune, bantu sebisane, gawe senang semampune, gawe senang sebisane. Kenapa? Kaidahnya adalah kalau tidak bisa sempurna, minimal aja babar blas. Mala yudroku kulluhu, la yudroku kulluh. Kalau tidak bisa sempurna, ya aja babar blas tegese semampu kita, sebisa kita. Amin Allahumma. Ngusap sirah anak yatim sedekah masak enak sing biasane wingi-wingi paling pol kangkung bayem kowe beanu brewu nang paceran ya Allah seneng brabayem kangkung bayem kangkung lah siki mandanane bedane sending lah ya daging lah ya ora ketang wingi lewian korban ezana nang freezer. Lah nyong arep ora mangani daging maning masulin nang apa sih? Lah jere Pak Dokter kuwe jere wong-wong Kedung Randu Soten sing arane daging wedhus marai darah tinggi. Jere sapa? Daging kambing kesukaan dahare Kanjeng Nabi. Dahare Kanjeng Nabi senenge kambing daging niku kesenengane banget. Lah sing marai darah tinggi udu daginge mutlak apane? Minyake, santene, uyae, campurane. Paling pol duwite bener Mas. Larang sih oleh toko. Aduh nang kene puyeng banget nang kene. Ya Allah. Daging wedhus apa mengandung kolesterol? Daging wedhus ora mengandung kolesterol. Wedhus kue tidak mengandung kolesterol. Wedhus kue mengandung cempe.
Bulan wingi ayo rampung Idul Adha wingi, ya Allah, ana ibu-ibu maring dokter. Maring dokter. Pak dokter, ana apa yu? Tulung nyu diperiksa lah, tulunglah. Aduh lah. Nyong lemes dedes, lemes ge. Aduh. Lemes kenene cengeng. Gulune cengeng, beyekane nyangkreng ana apa ya Allah. Ki kaya nut-nutan karep pecah-pecah ndase gula niki Pak dokter tulung. Ibune wingi kaken mangan daging ya. Anu wingi nyong mangkat maring acara kayak keluargaan, kumpul-kumpul keluarga kadulur tangga pada kumpul kabeh. Ibune mangan daging, nyong rasa nang daging, sate ya. Nyong rasa nang daging, gulai. Nyong rasa nang santen, lah bisane. Dhuwur ge, daerah tinggi ge. Nang apa sih? Tanggane gelange gede-gede. Aduh, mulane nang warung salon pesentong kabeh kowe. Templekane ana apa? Kakek ndeleng nikmate kanca batire. Tanggane tuku kijang tangi turu. Tanggane tuku Avanza tangi turu karo ngelus. Tanggane tuku sedan ora waras malah tambah. Tanggane tuku Pajero atine panas njebe. Mulane darah tinggi gara-gara ndeleng gelange wong. Ampun nggih. Mulane kula njenengan ndonga, ya Allah paringi rezeki gampang kabeh. Rezekine gampang barokah Allahumma. Ngusap sirah anak yatim sedekah, masak enak mayoran keluarga. Ngetoki kuku aja tingu tawa-tawa. Suratul ikhlas kaping sewu wacanono. Gedi waca kapan terserah jenengan. Masuk Muharram, sewu dibagi sebulan ya ora apa-apa, sewu dibagi seminggu ya ora apa-apa, sewu dibagi sedina limang waktu ya alhamdulillah. Kalau ora bisa sempurna di awal kula matur, ini bukan barang wajib, karena kula ya pribadi ora wani majibaken barang sing ora wajib. Cara sulam taufik napa Mas? Ijabu malam yajib. Hukumnya tidak boleh mewajibkan barang sing hukum dasare ora wajib. Tapi semampu kita, utus si majibakan orang monggo. Niki ngala barokah sunnah ing dalam bulanmu haram. Amin Allahumma. Kembali ke pengajian di awal. Kenang apa bulan surang ngilari wong Jawa, wong Patik Raja, wong Kedong Randu. Bulan surang ngilari bulan Jawa, bulan surang niki wong Jawa. Nikah dan sebagainya yang dalam bulan surang boleh, cuma patut kepatutan orang Jawa ya dipakai. Apa ya pantas, apa ya patut. Wulan berkabunge Kanjeng Nabi, wulan berdukane Kanjeng Nabi. Go seneng-seneng mergane wulan Asyura 10 surah. Jeng Nabi keluarganya kelangan putu tercinta yang namanya Sayyidina Husain. Kepalanya terpenggal lepas antara kepala karo badan gara-gara konflik negara, konflik politik ora rampung-rampung gara-gara kursi jabatan. Nganti wong Tiga Tegel menghalalkan segala cara, ora seranta atine nganti Tiga Tegel membunuh putune Kanjeng Nabi, membantai keluargane Kanjeng Nabi di sebuah tempat yang namanya Karbala, daerah Irak, anak kota arane kota Karbala, tempat luas amba jembar Karbala, tempat di mana putune Kanjeng Nabi dibantai habis-habisan di bawah komando Ubaidillah bin Ziyad, di bawah pemerintahan Yazid bin Muawiyah bin Abu Sofyan. Niku gara-gara konflik mulane jenengan bersyukur nang Kedung Randu. Walaupun ora sesugi kaya Mekah Madinah kanang-kana, tapi kene aman. Arep salat kari salat. Ana lho, salat ora bisa. Ajamane gawe acara kaya niki kumpul-kumpul wong salat tok pribadi ora bisa. Allahu Akbar, tonyor-tonyor karo bedil, tonyor-tonyor karo pistol, didupake, dijajaki, digejuki apa, didupake, dipancal ndak dan sebagainya. Mulane melas,
melas. Mulanya kita bersyukur nang Kedung Randu seneng. Walaupun orang sesuki mekemeti nang kana-kana, tapi yakinlah di sini tempatnya nyaman, aman, damai, berkah. Nggih, nggih napa nggih? Aman, nyaman, damai, berkah Kedung Randu Pati kera raja salat, gari salat. Adzan langkah sing larang arep niki terbangan ya monggo hadruan sim tuduroran atawa sim tuduror perjanjian Al-Barzanji Mbah Jafar Al-Barzanji sim tuduror Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi ya ayu padang lakonik terbangan proko-proko ijing-ijing ngobro proko-proko ijing-ijing ngobro langkah sing larang lho proko-proko ijing-ijing nek wis kapok kayu manjing ngobro kobok ijing-ijing ngobro kobok ijing-ijing ngepung-pung gelem pung-pung gelem ini menine iki dirong-rongokna lho pung-pung gelem pung-pung gelem mumpung gelem sing cilik kae tulisane apa iki petok ding gring petok ding gring petok ding gring petok ding gring nanti gabung ya enak banget nang kuping ngopok-opok ijing-ijing ngepung-pung gelem ngopok-opok ijing-ijing ngepung-pung gelem pung-pung gelem mumpung gelem amin Allahumma. Mulane wulan surah wong Jawa kalimate ajalah wulan surah wulan berkabung duka cita utune Kanjeng Nabi gara-gara konflik negara ora rampung-rampung politik ora rampung-rampung negara konflik nganti wong tega tegel karo putune Nabi sapa Sayyidina Husain beserta keluarganya remuk jujuk remuk bubuk dadi rempon gara-gara napa gara-gara konflik sing ora rampung. Sayyidina Abu Bakar kapundhut sakit. Ganti khalifah Sayyidina Umar dibunuh oleh sinten Abu Lu'lu'ah budak Persia. Sayyidina Umar kapundhut sedo diganti oleh Sayyidina Utsman. Ganti Sayyidina Ali dibunuh nalikane badhe salat subuh oleh siapa? Orang Khawarij. Ahli ibadah, ahli salat, ahli puasa, ahli zikir orang Khawarij. Siapa namanya? Abdurrahman bin Muljam. Sapa orang Khawarij? Nganggep wong liya sing ora cocok karo dheweke kafir. Nglakoni salah sithik kafir, ngarani wong liya kafir niku orang Khawarij. Merasa dia paling suci, paling bener, liyane salah, sing ora cocok salah, sing ora cocok karo awake dhewek kafir, sing ora cocok karo kulan jenengan salah. Niku orang Khawarij. Bahkan orang yang membunuh Sayyidina Ali yang dikatakan jeng Nabi ana madinatul ilmi wa Ali babuha, aku adalah kotanya ilmu dan Sayyidina Ali mantuku adalah napa babuha napa pintunya napa lawange, aku kotane Ali lawang lawange, tugu selamat datang nikah masuk lewat Sayyidina Ali kan kaya niku. Kue baik orang yang membunuh pintu ilmu dari Kanjeng Nabi adalah wong sing aling ibadah, wong sing salate mempeng, wong sing sujute nang kene ngantek ngapal kene, wong sing temenanan tapi nyatane dicap dadi kafir mergo napa? Niniku merasa paling suci, merasa dirinya paling baik, sing ora pas karo dhewek kafir, sing ora pas karo cocok karo kita salah, neraka bid'ah, salah neraka bid'ah. Kalimate berikute kafire dewe gak dikateke mega yen isih ati akale ndep temen adane ya yen isih kotor ati mula dipencet nadane yen nyong bingung isa kang aran soleh semono ya nene ya meno ya kurang gede ake kang apal yo Quran hadis san firde le kafire dewe gak dikateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati
konflik politik Sayyidina Ali dibunuh oleh bukan orang kafir tapi orang sing ngaling ibadah sujud yang gedem puasane mantep ngungkuli sahabat liane namanya Abdurrahman bin Muljam yang membunuh Sayyidina Ali ketika akan sholat subuh Sayyidina Ali kapundut genti Sayyidina Hasan sedot diracun genti Sayyidina Hussein pemerintahan dipegang oleh Yazid bin Muawiyah Sayyidina Hussein ingin nempuhaken ke pemerintahan orasa ora gelem mengakui akhirnya sing ora cocok karo Sayyidina Hussein membunuh Sayyidina Hussein gara-gara konflik negara ora rampung rampung itu terjadi 10 Asyura 10 Muharram 10 Sura cara surah cara padi keraja mulani wulan surah kalimatnya adalah gawe bubur abang bubur putih mergane kelingan bubur abang lambangi getih bubur putih lambangi balung di tempat Karbala getih bercucuran balung berserakan mayat di mana-mana melas sampai kepala Sayyidina Hussein itu diarak-arak dikon muter karena sampai ke Damaskus di hadapan Yazid ibu kota Suriah Damaskus waktu itu disowanaken teng arepe Yazid ge sirahe putune Nabi melas banget ya Allah dimuter cara misale ana sira kok diga maring muter Purwokerto maring Batu Raden kana munggah muter maning Purbalingga takon Sokaraja maning muter ngene maning ya Allah nasirae putune Kanjeng Nabi diewer-ewer ngerti diewer-ewer diarak-arak dikaya pawai kae ya Allah ditenteng kaya niga sirah lho Pak sirah kepala kepalane udah kepala wedhus kepala putu tercinta Kanjeng Nabi Sayyidina Husain ya Allah melas temen ya Allah mulane napa wong Jawa padi keraja aja bulan surah lah melas karo Kanjeng Nabi bulan duka bulan berkabung bulan sing gawe peteng dedet jagate keluarga Nabi remuk waktu itu sedoyo yang selamat diantaranya anak kecil seketika putrane Sayyidina Husain dadi yatim mulane Mas Firman temel acara santunan kelingan buyute Nabi dadi yatim nang peristiwa niku mulane damel acara nyantuni yatim piatu walaupun Pak Firman kulon jenengan ya ora bisa mencukupi kebutuhan mergane langkah cukup soale tapi kita sebagai orang yang beriman umat Kanjeng Nabi sing diparingi rezeki lebih ayolah kita sarang-sarang mengamalkan aliyatul ulia khairun min yati sufla dadi wong sing dermawan ngoti ditambah rezekine karo Gusti Allah sing berkah sing kathah sing murah amin Allahumma ya robbal inilah jawaban kenapa wulan surah wong Jawa ora uli utuh tapi ora pantas temen nglakoni apa-apa sing sing hubungane karo seneng-seneng wulan surah wulan berkabung bulan duka juga di bulan surah krihin 10 Muharram diterimanya tobat Nabi Adam diterimanya tobat Nabi Yunus Nabi Adam Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal tobat Nabi Yunus la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz mulane bulan surah kebek priyatine gede priyatin riyadhah bulan surah bulan go meneng wulan go meneng, wulan go tirakat, wulan go berdiam diri, wulan go puasa, wulan go merenung niki nggih, wulan sura. Wulane boleh hajatan monggo, cuma ya apa ya pantes kan kaya niku. Apa ya pantes wulan sura wong wulan go merenung, wulan go napa? Ya prihatin go merenung muhasabah diri, iya setahun sing kepungkur kita punya salah apa? Kita renung ing dalem wulan sura, ing dalem wulanmu haram lantaran ibadah sing wau kula aturaken, mugi-mugi kita latihan sareng-sareng nggih Bu nggih. Udu keminter kemaki mboten. Kula ya latihan kita sama-sama latihan belajar ngalap barokah Gusti Allah lantaran ing dalem wulan sing diberkahi Allah wujude wulanmu haram. Amin Allahumma ya robbal Sopo ya murid hasil berkah ilmu ne manfaat kanggo ibadah hasil berkah ilmu ne manfaat kanggo ibadah aja murid
tetap supaya dadi ulul albab sifate ingkang bagus iku limo diamal terus diamal terus kang dihusnudhani husnudhani marang guru tinggal aku ne sane kaping papat hormat gurune kaping limo dongaaken bagusane monggo sifate murid ingkang lima diamal terus kang dipin husnudhani marang guru tinggal aku ne kang dipin Tinggal aku
iman abada ala habibi ka khairil hal ki kulli imi. Fatihah kirimkan 10 tahun milad yang ke-10, muga-muga SBPS Pak Firman sedaya keluarganya, keluarga besar PT SBPS tambah berkah, dijamin mulia dunia akhirate, dijamin maju jaya lancar rezekine, selamat bahagia bunga dunia lan akhirate. Allahumma diberikan rezeki sing melimpah luar sehingga lumeber kulan jenengan berkahipun. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim malikiyawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lan masyarakat Kedung Randu sing sami rawuh, sedaya pedagang, karyawan, sedaya bakul-bakul sekitaripun sing sami rawuh, sedaya Pak Tarmin, matur nuwun, bagi Tarmin, siapa? Tarmin. Bagi Tarmin ngaklak ya Allah, sedaya berkahi kabeh niki Kedung Randu padhe kraja Allahumma. Keluarga sakinah mawaddah warahmah, rezekine lancar kada berkah, istiqomah ibadah, peningkatan ibadah. Rezekine saged kada lancar saged tindak Mekah lan Madinah benjang paringi pecah ingkang husnul khatimah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim malikiyawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala Muhammad. Sarang amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina wa Habibina wa Karimina wa Syafina wa Dhuhrina wa Walana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma dhikami fa innahum la ya'lamun. Allahumma dhikami fa innahum la ya'lamun. Allahumma gfir likum ilfahum la ya'lamun. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil afalli wal afad wa taqdila nabiya jamil hajat wa tutahhiru nabiya min jamil syayat wa
وترفعنا بك عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها الصالحيات من جميع خيرات في حياتي وبعد الممات إنك على كل شيء قدير اللهم إنا أسألك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا وبركة في رزقنا وزيادة في العالمين وتوبة قبل المدينة ورحمة عند المدينة ومغفرة بعد المدينة اللهم هبن علينا في سكرات المدينة ونجاة من النار والعذاب الحساب كستك مكن ممر يا الله لاري كبابو فيرمان لاري كبالدر بيتس PPS كدوم راندو يا الله anggene pun bangun teng alam dunia tu ke akhirat paring ngono gampang berkah wilujeng selamat ya Allah tipun jamin selamat dunia akhirat tipun jamin bagi mulia dunia lan akhirat rezeki ingkang kathah ingkang berkah ingkang tura-tura ingkang saged sangung ibadah ya Allah masyarakat kedung randu pada keraja sekukupanipun paring ana gelar sakinah mawaddah warahmah gelar ingkang barokah gelar ingkang sae istiqomah ibadah peningkatan ing dalam ibadah mahabbah datang baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah paring ngono berkah wilujeng selamat selamat dunia lan akhiratipun rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wa sallam wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wa sallam wa baraka wa sallam wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin al fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد Bapak kula pangapunten, terima kasih keluarga besar Mas Firman dan Ibu, keluarga besar pun juga PT SPPS Kedung Randu, Pak Adi Wijaya, seluruhnya yang saya hormati, yang saya tersenani, Bapak-bapak matur sangat ingkang tandhuk doyo, Bapak kula pangapunten muga-muga barokah lan berkahi. Amin Allahumma. Terima kasih PT SPPS, terima kasih seluruhnya masyarakat Kedung Randu, Pak Raja, muga-muga selamat bejat dunia lan akhirat. Amin. Amin. Turun sangat Allahul mafikillah khamitorek. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.